aku wedya sira kabeh firasatal mukmini ing perasaane wong iman. Fa innahu mongko sak temene firasatal mukmin iku yang dulu ningali sapa mukmin binurillahi kelawan cahyane Allah. Rawahu Nu'man, rawahu Tirmidzi. Bapak ibu para santri ingkang kula mulyakaken, kula panjenengan dikangerti ambek perasaane wong iman. Perasaan iku manggon teng pundi? Teng ngene sanggoman. Sanggoman iku nggone teng pundi? Nggone njero fuadi. Dengan ningali kula. Gusti Allah damel wadah rupa jasad. Iki jenenge wadah. Iki jenenge istana. Ana ngono. Njero ne istana diisi ati. Diisi napa? Ati. Duk jerone ati diisi fuad. Fuad niki perasaan, kesadaran. Duk awak enten kesadaran mboten? Di dalam kesadaran ada sahoma. Sahoma niki perasaan. Di dalam perasaan ada lub yang disebut lubuk hati atau nurani. Paham ya? Di dalam lub ada sir rahasia le Allah, di dalam sir ada zat. Jadi menungso niki dilumpi nanten. Niki jenenge kosar utawa istana. Lah kula mbek jenengan dikongkon wedi ambek perasaane wong iman. Sebab perasaane wong iman niku ana ing jerone ati. Napa kok disebut nggo jerone ati? Sebab ningaline ambek nure Gusti Allah. Pertanyaane ngeten. Perasaane sinten dene? Ku kabeh wong iman perasaane kudu diwedeni. Kula kali panjenengan nek jenenge iman, perasaane kula mbiyen ayo sing wedi. Mbokane ngene, aja mrono. Perasaanku gak enak. Aja ditutupno. Enak temen lu. Saya ketinggalan ini. Sebab perasaannya wong iman ini meningali ini, aku meningali ini. Melihatnya dengan nur Allah. Ulah benar enggak ada perasaan. Aku jangan nang pasar. Perasaanku kok gak enak. Oh jadi budal. Paham ya? Oh jadi budal nih. Aku jangan budal, tapi kok perasaanku gak enak. Mesti dong, kalau nemu apa-apa. Gue nemu gagal, gue nemu kecacat apa-apa. Gak enak. Itu jenisnya firasate wong iman. Luwe-luwe firasate wong alim. Yang wong alim mau mojong ini, ya wajah tutup no. Lede. Wajah tutup no. Boten kok kula anu gelek buktekno kula nantang tuwa-tuwa ya gak enak temen awak. Aja bahasa ayo ngono ya kena temen iku. Kenapa seperti itu? Karena yang berbicara adalah nurullah, nure Gusti Allah. Nek wis ngono iku nurullah, nure Gusti Allah, bisa enggak tertipu? Tidak akan bisa nek ayo aneh biyo. Mungkin sampai nojo ate ngenyek kiai, nojo ate ngenyek ulama, ulama benjernya ini. Nah, gue. Wong iman itu titis loh hati ini. Ini pun mulai berarti apa? Titis loh. Ngomong waras ya waras, ngomong mati ya mati. Sebab yang berbicara nur Allah. Apa yang mentakdir itu orang iman? Bukan. Karena nurnya itu sudah dipegang, maka yang dilihat itulah yang terjadi.
wis diduduhno pangeran dhisik karo maksudnya. Oke. Walaupun mripate gak kaya mboten ketinggal tapi ndo atine iki kerasa di dalam mana tadi. Jenenge napa? Sarofah. Jenenge sarofah. Niku dipersoniko. Jangan tak cak ngaji ini lah orang ngerti dong. Kalau jangan kan kata pengu berilmu tauhid yang dulu berilmu dunia. Oh celah dulu potongan ini ya. Dan jero ni nanti ni ono katak, ono kerentak, ono musik, ono pikir, ono angan-angan, ono iling, ono sir lu, ono jasa. Ono kolbun, ono fu'ad, ono sanggof, ono lum, ono sir, ono dah, le, dok. Niku itu, niku jenenge langit susun itu. Wis nek gak paham, gak usah dipikir. Sing penting menisok nyawur utang. Dimulai ini. Lah, usah mikir temen-temen ini gak lurus, gak isok kono gak apa. Sing penting mangan enak, isok nyawur utang, itu wis. Isak tu gelang, ngeri. Ya, nyicil mobil, semua. Ila, berapa turun pisan naik.